Kita mengucapkan matur suwun. Pom, kita aja terlena ya. Semangat artinya kita wis andu ini mulai semono. Ayo, aja nganti kelayatan. Kita bareng-bareng hadir anak ing keraton dalam majang. Dapati undangan saking Gusti Sultan Anompangeran. Gusti Sultan Anompangeran sampun ketambuhan sedaya prajurit-prajurit pajak di PC bagian lapangan rawuh dumantung tulis kekawatan diri yang akan tiba-tiba ada kang pelotong beli-beli kang burang. Bokatan kocelak Mimi Anjo Asri sampun sok Mama Bayu sing duwe Bayu tadi sarang ati tenung nang ora mati tanggo kang doyok sing bebas anger maji dino kene doyok ki busbesu sukawira sampun rani kang doyok maji ayo man iki kene sampun sambut karo kang Darmaji emi wis ana mimi cakra jangan katanya salah kali ning batin mah ning batin tetep mungkiri bebe hancur wasri kelingan ketake pahane ayam kan rasanya wong lagi kebayang-bayang rasa dari ngati kelingan bening kang mas raden bening wong lagi kelingan demam ku mengkenen tak rasanya orang bisa turun sang buruh ditekan sirna kang Darmaji no kime sanya kemah obat yang awal sing kelingan kayaknya wis lawas kalau orang ketemu karo kang mas kang mas Raden Bowono lagi mau pulang wis lawas kalau ketemu temen wong demang pikir rambut ngadan wong sengit man mama Bayu ayuare kang ketitinunge kelingan ibu kula kaya asene wong demen kaya kene temen ora enak mangan kan ora enak turu ngantar maci niki males iki datang sekaten ayo mak sayang kanggo bapak nanta ndi kang Darmaji
ngomong sompreng sing dicalon kacalani wong sedulur. Lagi apa kelayang kloyong dewek bayak kuno kula nek kumang lagi kelingan bae. Aduh aja ditrutuli nok susene manane bokatan stres. Iya mang kula nek ora enak mangan ora enak minum aja ditrutuli bae bokatan stres mana-manane. Mangan ge cuman setitik-titik kepoko dijejel-jelakan enggak mang. Aduh bocah ya di bunga-bunga pikir bae nok. Iya non emang daripada stres ya mang. Daripada stres emang semono masih blonyone. Stres ya suwene gering. Nah, bareng-bareng anu sing aran wong gering ku kare turu beli bisa miring. Tes gering suwene. Ya pokoten manane lara kuping. Bakus ora bakus lara kuping ku nok bakal nyinden gak beli peta beli apa. Pati serenging. Iya ya mang, mungkin mawis lah daripada pusing, kulan aja tambah lebih pusing mani. Iya iya. Sepada hiburan bae ya mang ya. Iya iya, buat bae ana wong liwat. Buat bae ana wong liwat, wong lagi kangen kaya kene. Iya iya. Lagi kebayang bae kulane ning Kang Mas Raden Buwono. Wis lawas kulane aku mangor ketemu-temu. Karo Benowo ku. Iya, kuwen. Bareng Benowo aku lagi mangkat mendi celuru. Lagi mondok, Cemang. Ah, lagi mondok. Iya, wis lawas, kulane ora ketemu-temu. Pokoten lagi kuli nebas. Ayo gamang wis lah yuk pada ibu. Lagi ganti pelem karo Bapak Wari. Ayo, Mang, kulen lagi kelangon. Ya yuh, mau bongan nanang duki. Kangen ini tuan lu naik pergi. Kang Lale, Mas Kang Lale.
Sandi Amdoyo Sindia Bason Buka Kang Darmaji Sindia Berapa Sisi Padana